tansah kelingan sliramu aku lunga golek gawean kanggo sanggup urip bebarengan.
Rasakan Banyuwangi Reno bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ilangaken susah ngati lungguh ning pasir-pasiran sempur-sempuran keredoban bisik-bisik semayaman ladang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pikiran pikir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip biarang sir-sirana gandengan gedeng asli Banyuwangian wadon hadekani ilangaken susah ngati lungguh ning pasir-pasiran sempur-sempuran keredoban lanang wadon hadekani susah ngati gandeng tangan reng pikiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip biarang sir-sirana begandengan gedeng asli Banyuwangian ayo prakanca ngawarana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping 7
Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makanake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan barang siramu kaya rindu rucet jroning atiku jaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya ayo jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso ojo teko melaso putra putrimu aku ora guna popo turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa salah sapa ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso tuwa kayu momaleku marang sliramu ojo teko walaso putra putrimu aku saiki uripku banget nelongso tuwa ayu momale putra putriku aku ora guna popo turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama memperingati. Kaum Islam pemuda dengan memuji, tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem memperingati. Sapa wong urip kang ora gelem meringati. Maring mirajira Muhammad Nabi kang suci. Esuk yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kang aran neraka selawase ora mati. Aku sampun cekap tak dados atur kawula. Katos sampun cekap kang katos atur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Pramila yen lapat nyuwun agung ing panyarasana. Sedaya prakanca pemuda saking anak rimba. Kepikat peduli donya kiamat. Wong yen lagi jenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit kredit. Jarine wis jodoh. Yo yo yo. Yo tuwemu Pake ane
janggut nyatis yo duweku Bangke ane we sapa bangke ane yo duwemu Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Ireng kacir we sapa Irung kanggo duwemu. Lambe tipis we sapa Lambe tipis yo duwemu. Janggut nyatis we sapa Janggut nyatis yo duwemu